Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amina amina ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qal wa man lan utawi sapane wong ajaza iku apes ora mampu sapa man anil qiyami saking ngadeg fil faridati ing dalem salat fardu lima syaqqatin krana masyaqqah iku apa agak kerepotane ya apa jenenge berat talhaku kang ngenani apa masyaqqahu ing wong lahika iku artine ngejar terus nyekel apa jenenge ya sesuai ngenani ning wong iku mau hu ing wong fi qiyamihi ing dalem ngaduke wong sholat mongko salat sapa wong jalisan haling linggih ala ayyi hayatin ing atase ndi tingkah syaa karep sapa wong. Jadi kapan ana wong nggih iki nglakoni salat fardu nggih engko kan wajib ngadeg nggih sampeyan nak mempelajari rukun-rukune ya engko diantaranya adalah napa ngadeg ing dalem napa salat fardu bagi yang mampu. Lah iki pembahasannya ya kapan ana wong iki ora mampu ngadeg. Dadi apes sangka ngadeg ing dalem jero salat napa? Salat fardu. Karena ada suatu masyaqqah. Masyaqqah niku apa nggih? Perkara sing abot. Ya, perkara sing abot. Ya, iso gawe bahaya. Nggih. Kadang ana wong lara iki nak ngadeg suwe iki bahayane. Ya, utawa nambahi larane. Ya, nambahi napa? Larane. Ya, utawa ya pokoke ana perkara sing berat lah nggih. Ya, masyaqqah ngabote. Ya, sing abot. Misal ora waras-waras gara-gara napa jenenge ngadeg iki misalkan ya lah nek kok ngene iki karena ada masyaqqah dalam ngadeg iki maka oleh linggih salate oleh linggih paham mboten lah nek ora napa jenenge ora ana masyaqqah ya kuat ngadeg maka ya wajib ngadeg nggih napa wajib ngadeg ya niki kadang nak teng desa-desa ora pati ketok nggih nak teng kota-kota niku kadang ana masjid disediakno kursi linggihan. Nah nggih linggihan iki kapan ana wong janjane salat fardu niku mau iso ngadeg kok malah linggih. Ya, kok malah napa linggih salate sah mboten? Mboten sah. Wajib napa? Ngadeg. Wajib ngadeg. Lah kecuali engko nek salate salat sunnah iku engko oleh linggih. Tapi yo ganjarane separo wong sing ngadeg. Ya, engko ana pembahasannya. Jadi kados ngoten nggih, kapan ana wong ya niki dalam salat fardu wonge ana masyaqqah ngadeg maka ya oleh lungguh. Lungguhe pripun? Apakah lungguh iftirash? Lungguh iftirash iku
Lungguh tahiyat awal apa tahiyat akhir? Tahiyat awal. Ya. Utawa tawarruk, utawa lungguhe sila, utawa kepiye? Nah, iki jelaske. Shalla jalisan ala ayyi hayatin syaa. Dadi linggih terserah wong iki linggih kaya apa terserah. Nggih, oleh linggih ya kaya tahiyat awal oleh linggih ambek sila oleh ya linggih napa jenenge kurfusa ya linggih napa jenenge ya ambekan sikile dimunggahno ngene iki ya iya oleh apa-apa nggih ngene iki lho atau linggih ya linggih ning kursi ya ora masalah wis terserah. Kaya iku mau kanggone wong sing gak mampu ngadeg maka oleh linggih kepiye terserah ra apa-apa sak nyamane. Tapi ana sing luwih afdal napa walakin naftirasyahu akan tetapi iftirasyahu wong ya iftiras iku napa mau salat apa lungguh tahiyat awal nggih lungguh tahiyat awal niku lho aja sampai kualik-kualik. Fi maudhi'i qiyamihi ing dalam panggonan ngadege wong afdalu iku luwih utama min tarabbuhi saking ya tarabbu niku napa jenenge sila min tarabbuhi saking silane wong ngertos sila ya dadi sikile iki dilebokno antara satu dengan lain sampean sila kabeh iku lho paham nggih. Iku luwih apik daripada tarabbuhi silane wong fil azhari menurut qaul azhar ya menurut qaul napa azhar. Jadi napa mau linggihe terserah kaya apa terserah tapi iftirash ya sebagai gantine ngadeg mau nggih iftirash iku luwih utama daripada napa silane wong ya lha engko sila nah dibanding lungguhan-lungguhan liya sila luwih utama ya paham. Lagi mau bahwa iftirash luwih utama daripada sila niku menurut qaul azhar. Qaul azhar iki engko besok sampean ngaji kitab Minhajut Thalibin nggih ya niku ya ana istilah-istilah azhar ana istilah apa al-masyhur ana istilah ya dan lain-lain kata al-asah as-sahih ya dan al-azhar iki nunjukkan bahwa khilafan iki nggih antar dawuh Imam Syafi'i piyambak antar pendapat Imam Syafi'i piyambak. Lah khilaf antar azhar abi muqabilul azhar niku khilaf sing kuat ana azhar bisa nak tekan ikulah wa man ajaza anil julusi waman lan utawi sapane wong ajaza iku apes sapa man ora mampu sapa man anil julusi saking lungguh sholat mongko salat sapa man muttajian hale ya turu miring hale napa turu miring. Lah kapan ana wong ora mampu linggih gak mampu ngadeg gak mampu linggih maka ya aja kok langsung ninggalno salat ora ya gak oleh kayak ngono kuwi ya maka salate ya semampune piye salate dengan cara napa mau muttajian niku turu miring atau turu miring nggih ya praktek turu miring oke ini iki lho ayo oke iku jalan si tangannya sama tangannya kakak di kono ayo ngono turu miring nggih turu miring. Lah turu miring sing paling afdol ya turu miringe niku apa jenenge di atas lambung sing sebelah kanan nggih lambung sebelah kanan artinya napa niki ya sing lambung sing sebelah kanan iki posisine neng ya anggotane sampeyan ning bagian kanan niki posisine ning isor. Lah sing kiri ning dhuwur. Paham mboten? Jadi kaya ngono posisine ya. Sebagaimana nak turu afdole kaya ngono kuwi. Nak babu ya
Ya sing apik posisine iku dalam keadaan turu miring ya, turu miring. Nah, lambung sing bagian kanan niki sing ning ngisor. Ya, anggota sing kanan niki sing bagian ngisor. Terus sunai malih nek turu iku mampir madhep kiblat. Ya, madhep napa? Kiblat. Ya, iku latihan dadi mayit barang sampean. Nah, mayit kan ngoten. Mayit niku posisine kan kudu di napa jenenge diadepno kiblat. Nah, carane ngadepno kiblat piye? Wong turu kaya ngono kuwi. Anak turu mlumah ning dhuwur, ngadep mendhuwur ya ora iso madhep kiblat. Maka posisine pripun? Diturukno miring. Nah, diturukno miring, sing ning ngisor adalah sing bagian kanan. Paham? Paham mboten? Dadi ning salat niki nggih, nek ora iso ngadeg, linggih, gak iso linggih, turu miring sing paling afdal pripun? Yaiku sing bagian kanan, anggota bagian kanan ning sing ning ngisor. Ya, paham ya? Engko turu ya ngono kuwi, terus badhe niku apa mau nggih jenazah yang ngono kuwi afdal ngoten. Lah engko nek napa ya ngadege ora iso terus linggih ora iso turu miring. Lah engko rukuke piye? Nek wong iki iso linggih terus bariku rukuk ya engko harus linggih terus rukuk ambek sujud. Ya, paham. Lah nek gak mungkin maka bagaimana? Ya cukup pakai apa mbuh sirah mbuh awake ya rada dikuno sithik. Niku ngoten. Ya, iki dadi gambaran secara global iki nunjukno bahwa napa agama Islam niku agama sing gampang. Nggih, agama sing gampang tidak memberatkan. Artine napa? Nek ora iso kaya ngono kuwi ya ana opsi liya. Nek gak iso iku ya ana opsi liya. Nanti ada bahkan terusane engko. Gak iso kabeh. Engko ana terusane. Piye? Ana terusane cukup ning ati misalkan. Itu pun posisine pas wayah akhir-akhir gak iso mentok kabeh. Ya mentok ora iso kabeh lagian posisine napa salate nggawa ati. Nah saiki ana aliran-aliran gak genah wis salat iki. Salat endi mau kat mau jagong ambek aku ning kene. Aku mau salat, kamu gak salat. Wis jagong ning kene. Ya aku salatku ning ati. Salat macam apa ini? Jadi nek ning fikih salat nggo ati iku nek gak iso kabeh. Gak iso ngadeg, gak iso linggih, gak iso turu napa mau turu miring, turu mlumah ra iso, wis gak iso gerakan-gerakane gak iso, lagian nggo ati. Ya, wis kaya wong lumpuh-puh ngono lho. Ya, lagi nggo ati. Nah, iki napa jenenge wong sehat-sehat ya. Langsung salat nggo ati. Ya, aliran nopo iki? Nah, besok kok nemu sing kaya ngono kuwi salat iku gak wajib gerak-gerike terus bariku sing wajib iku trimo ning ati. Sing nek ana aliran sing kaya ngono wis gak usah melok-melok. Ya, gak usah napa? Melok-melok. Sebaliknya teng mriki. Fa in ajaza anil ittijai. Ya fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong anil ittijai saking turu miring. Sholat mongko sholat sapa wong mustalqian hale turu mlumah ala zahrihi ngatasé gegere wong warijlahu hale utawi sikil lorone wong lil kiblati ngadep maring kiblat iku ngadep maring kiblat. Dadi ngene mau ngadeg ya madhep kiblate nggo dodo. Paham ya? Sing dihitung madhep kiblat iki adalah dodone. Terus bariku lungguh madhep kiblate ya dodone wedhoke. Turu miring ya sing dianggep madhep kiblat napa? Dodo. Paham nggih? Nah, lah iki kok ora iso turu miring, maka posisine pripun pas wae salat? Yaiku sholat mustalqiyan turu mlumah. Ya turu mlumah kaya turu biasa turu mlumah. Nah terus turu mlumah iki dodone madhep ning langit, Pak. Piye iki terus? Lah engko sing di adepno ning kiblat gak dodone mlumah piye? Apa di ngadegno ngene kaya ngadeg malahan ya.
Ya utawa dijempalekno ya sirahe ning ngisor. Apa sirahe ning ngisor ya ora kaya ngono kuwi juga. Nek turu mlumah pripun sing diadepno ning kiblat adalah napa kedua kakine. Nggih napa? Kedua kakine. Maksudnya kedua kaki, kedua telapak kaki niku lho. Ya. Misal kiblate kono ya sadepno ngono iku turu mlumah. Paham nggih? Paham mboten? Ya. Jadi mustalqiyan ala zuhrihi. Mustalqiyan apa mau? Turu mlumah ala zuhri yang atas gegere. Artinya gegere ning ngisor. Terus kedua kakine ya iku madhep ning kiblat. Wes. Paham nggih? Iki mau nunjukno napa nek gak mampu iki pindah ning iki, gak mampu iki pindah ning iki, gak mampu iki pindah ning iki ya. Saiki fa in ajaza an dzalika kullihi. Gak iso turu mlumah pun ora iso. Piye iki? Fa in ajaza mongko lamun ora mampu an dzalika saking mengkono kang tinutur kullihi sakabehane au ma'a mongko paring isyarah sapa wong bitorfihi kelawan mripate wong. Pandangane wong tarfi kuwi pandangane wong wanawalan niat sapa wong biqalbihi kelawan atine wong wajib bulan wajib alaihi ngatasé wong istiqbaluha apa ngadep kiblat biwajihi kelawan wajahe wong biwat isya'in kelawan nyelehaken suci-wiji ta'ah roksihi ngatas ing ngisore ing dalem ngisore sirahe wong wayumi ulan paring isyarah sapa wong biroksihi kelawan sirahe wong fi ruku'ihi ing dalem ruku'e wong wa sujudihi lan sujude wong. Wes malik sik. Dadi ora mampu kabeh iki ngono, nek gak mampu kabeh ngadeg gak mampu. Bukan pindah linggih ra mampu. Ya, bukan apa pindah turu miring gak mampu, turu mlumah ra mampu. Piye terus fain ajaza andalika kullihi au ma'a bitarfi ya wis isone wis. Ya wis ora iso ya wis berarti ya saisone. Engko au ma'a bitarfi ya dengan pandangan mripate. Dengan apa pandangan iki. Ya. Terus wana wa biqalbi niat ning jero ati. Jadi misal ora iso apa-apa ya dengan pandangan iki ya. Terus bariku atine iki ambek dikrenteki iki nek pas wayahe rukuk ya kaya ngrukuk bayangno rukuk. Ya nek wayahe sujud ya bayangno sujud. Ya krentek ning ati ngono lho maksude. Paham nggih? Niku kados ngoten. Jadi niat ning ati iku wis akhir-akhiran wis ya. Setelah semuanya enggak bisa ya selagi oleh dengan hati. Sehat kabeh kok salate ning ati ya apa? Ya, yang cangkeme iso maca Fatihah kok. Gak meneng ae maca Fatihahmu kapan? Ya. Iki wis maca Fatihah mau kok. Endi tek gak umi-umi gak ngono kuwi. Ya. Iya ning ati. Apa maca Fatihah ning ati? Ya harus dibaca dan diperdengarkan diri sendiri. Fatihah kok nggih. Ana rukun qauli apa wae rukun qauli dalam salat. Siji takbiratul ihram iki kudu diperdengarkan, kudu ngucap dan diperdengarkan diri sendiri ya. Terus yang nomor loro surat Al-Fatihah. Terus nomor telu apa tahiyat ya. Tahiyat. Terus nomor papat sholawat yang atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rakaat kedua ya. Di apa jenenge tahiyat kedua, tahiyat akhir ya. Terus badhe niku salam sing pertama. Nah iku kudu dirungokno ambek dirinya sendiri, gak oleh ya angger batin ning ati ngoten mboten angsal. Wis balekne teng mriki. Kok ora iso kabeh mau, maka au ma'a bitarfihi wa nawa biqalbihi. Wis cukup paring isyarah dengan pandangane, atine ambek krentek ambek niat. Ya. Terus ya disebutnya mriki wajib alaihi istiqbaluha biwajhihi biwat isya'in tahta ra'sihi. Jadi nek kaya ngono kuwi nggih
iki tetap diharuskan madhep kiblat. Mana tetap diharuskan apa madhep kiblat. Carane piye? Ya ning sirahe iki mau dikeki bantal apa dikeki apa nggih sing sekirane ya sirahe iki rada munggah ngeten iki sehingga meskipun awake niki madhep ning langit utawa pripun nggih tapi wajahe niki madhep ning kiblat. Paham? Ya. Terus nek wong iki iso paring isyarah dengan napa sirahe, nek was ruku ambek sujud iso paring isyarah nggo sirahe. Dadi iso diobahno sirahe. Obahno sithik ngene iki kangge ruku, terus obahno akeh iki kanggo sujud, maka ya harus paring isyarah kaya ngono kuwi. Paham? Paham mboten? Ya. Jadi paring isyarah niki ya napa jenenge nek ora mampu mau ya, nek ora mampu ya paring isyarah dengan sirahe terus bariku dengan apa? Dengan sirahe pas wae ruku, pas wae sujud. Nek gak mampu paring isyarah dengan sirahe terus pripun? Iki fa in ajaza mongko lamun ora mampu sapa wong anil imai saking paring isyarah biroksihi kelawan sirahe wong au ma'a mongko paring isyarah bi ajfanihi kelawan apa jenenge iki apa ajfan iki apa iki lho apa kelopak hah oh kale salah iki apa iki lho sing nutup kelopak mata toh ya dengan kelopak matane ya dengan kelopak matane ya jadi suara iso go sirah maka piye iya sing nggawa kelopak matane ditutup ngene tutup sithik ya nggawe tutup akeh apa piye lah kaya ngono ku lah. Nah iki fa in ajaza mongko lamun ora mampu anil imai saking paring isyarah biha kelawan ajfan kelawan kelopak mata mau ajra mongko nglampahaken sapa wong arkanas sholati ing pira-pira rukune salat ala qalbihi ing atase atine wong. Ya wis ora iso paring isyarah nggo kelopak mata gak iso, nggo sirah ra iso, kaya biasane ra iso, maka piye? Ya iku mau cukup nggih nglampahaken rukun-rukune salat ning jero atine. Nah iku mau salat ning jero ati kaya ngono ku mau ya. Jadi oleh nglakoni salat ning jero ati oleh tapi dengan catatan aja medhekno oleh tok ya. Dengan catatan apa mau wis ora mampu kabeh mau. Nggih, gak mampu ngadeg, gak mampu linggih, gak mampu turu miring, turu mlumah, ya gak mampu gawe isyarah iku mau. Ya cukup ning ati tok ngono kuwi. Ya ana sing kaya ngono kuwi wis salat sampun. Nduk kapan? Iki mau ning ati. Nah, piye Pak sampean tak dongakno kaya ngono kuwi Pak. Repot kok. Ya dongakno ben oleh salat ning jero ati dan sesuai dengan syariat. Wah iku malah repot kabeh kok. Ya dadi lumpuh kabeh. Tapi aja dongakno temenan sakake. Dongakno paringi hidayah mawon nggih. Dongake napa? Paringi hidayah, diparingi hidayah dening Gusti Allah saged nglampahi salat malih sesuai dengan tuntunan syariat. Wala yatruku iki mau kok ora iso kabeh maka wis cukup ya salate ning jero ati nggih. Wala yatruku iki penting banget iki. Wala yatruku lan ora ninggal sapa wong ha ing salat madama selagine langgeng akluhu apa akale wong sabitan iku maujud iku sabit iku tetep ya. Pokoknya selama akale isih ana ya maka ora oleh sekali-kali ninggalno salat. Nggih, paham nggih? Nah, iki kudu ngerti niki sampean. Ya, iki saking pentingnya salat, saking wajibe salat. Ya ninggalno salat iku termasuk minal kabair. Ya dosa-dosa sing gedhe. Iku pun nek mboten dibarengi ambekan napa ngolehaken ninggalno salat. Tapi nek dibarengi ambekan keyakinan ngolehno ninggalno salat maka dadi kafir. Ya. Maka napa dadi kafir. Ana wong ninggalno salat gara-gara rasa-rasa. Maka kok ngene iki gak kafir. Ya gak kafir, tapi dosa gedhe. Dosa gedhe.
Bahkan nak teng kitab-kitab fikih engko apa jenenge wong sing ninggalno salat iku disuwun istitabah. Istitabah iku dijaluk tobat. Sampeyan ndang tobat. Dadi engko ana saka pemerintah, nggih pemerintah negara Islam iku sing ngabseni sing apa jenenge yo gak ngabseni artine ya kontok laporan iki gak salat ya iki dikon ndang salat. Kok gak gelem ndang salat, nanti dikasih waktu saya mau kula 3 hari. Kok gak ndang salat, engko hukumane dipateni tapi apa jenenge iki hanya sebagai had hukum ya hukum kaya hukum qisas ya hukum syariat Islam niku. Bukan dipateni karena kafir mboten. Ya nek rasa-rasa ya. Tapi nek ninggalno salate gara-gara memang memperbolehkan meninggalkan salat ya meyakini bahwa salat oleh ditinggalno maka wong iki kafir. Ya engko napa meneh hukume sampai hukuman mati, hukum matine gara-gara napa mu gara-gara kafir. Paham ya? Nah, sikulah. Jadi ngoten wis pokok kudu sampean kabeh nggih salate kudu ditemenani, kudu di apa jenenge lampahi, kudu sampai sekali-kali ninggalno salat. Ya, kudu sampai sekali-kali ninggalno salat aja. Dan iku kudu dilampahi sesuai dengan waktunya. Wal musalli qaidan la qada'a alaihi. Wal musalli lan utawi wong kang salat qaidan hale lungguh la qada'a ora iku ora ana qada iku maujud alaihi ngatasé wong kang salat kanthi napa mau linggih. Jadi orang yang mampu nggih salat fardu ora mampu napa ora mampu ngadeg ya linggih. Lah nek wis linggih pripun salate apakah wajib qada besok nek wis sehat wis iso ngadeg ya wajib diqodoi mboten. Ya mboten wajib napa qada. Begitu pula wong sing ora mampu ngadeg ora mampu lungguh salate turu miring ya saisone iku wis apakah wajib qada besok nek sehat mboten wajib. Paham? Begitu pula yang lainnya. Ya mboten wajib napa qada. Kenapa? Soale ya wis kaya ngono kuwi, mampune kaya ngono kuwi mau. Pas wae masuk waktune mampune kaya ngono ya wis kaya ngono. Wala yang kudu lan ora, wala yang kusu lan ora kurang ajruhu apa pahalane wong. Li annahu krana sak temene wong ma'dzurun iku ana uzur. Jadi wong sing salat nggih dalam keadaan linggih karena gak mampu ngadeg mau ya iki pahalane gak berkurang. Ya, kenapa? Karena iki mau wong iki ana uzur. Ya, uzur. Berbeda dengan kapan wong iki mau salate salat sunnah iso ngadeg tapi malah lungguh. Ya. Salat sunnah ya, salat sunnah iso ngadeg tapi malah lungguh. Oleh lungguh nggih. Nah, salat sunnah niku meskipun iso ngadeg oleh lungguh. Oleh lungguh. Wong iki lungguh. Maka kok ngeten iki ganjarane separone wong sing salat ambek ngadeg. Paham? Paham mboten? Ya, lah nek dalam kasus niki ya ora iso ngadeg, salate fardu ora iso ngadeg wonge linggih. Utawa bahkan sunnah pun ya, bahkan sunnah pun ora iso ngadeg wonge linggih. Ya. Maka kok ngeten iki ora berkurang pahalane. Kenapa? Karena iki ana uzur. Paham? Wa amma qauluhu lan anapun utawi dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man shalla man utawi sapane wong shalla iku salat sapa man qaidan hale lungguh sapa man ya falahu mongko iku tetep keduwe man nisfu ajril qaimi utawi separone pahalane wong kang ngadeg ya utawi separone pahalane wong kang ngadeg. Waman lan utawi sapane wong sholat iku salat sapa man na iman halil turu sapa man na iman halil turu sapa man falahu mongko iku tetep keduwe man nisfu ajril qaidi utawi separone pahalane wong kang lungguh.
famahmulun mongko iki mau jawab amma nggih amma qauluhu kadza wa kadza wa kadza famahmulun mongko iku digawa apa qauluhu sallallahu alaihi wasallam kadza wa kadza kadza ala nafli ngatasé salat sunnah indal qudrati nalikane mampu ya nalikane napa mampu. Lah ngeten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendikan, ngono nggih nate ngendikan, barang siapa wong iki salat dalam keadaan lungguh, maka wong iki entuk separone ganjarane wong kang ngadeg. Terus lanjutane hadise, barang siapa wong kang salat dalam keadaan turu ya, maka dia mendapatkan separone ganjarane wong kang napa lungguh. Nah, Kanjeng Nabi nate ngendikan kados ngoten. Lah dok wau disebutaken bahwa nggih wong sing ya salat dalam keadaan lungguh ya niku ora ganjarane ora berkurang. Ya karena ana uzur mau. Lagi secara zahir seakan-akan kok bertentangan nabi hadis Kanjeng Nabi. Hadis Kanjeng Nabi kan wong sing lungguh salat dalam keadaan lungguh untuk ganjarane untuk separo. Ya separone wong kang ngadeg. Wong sing napa salat dalam keadaan turu ganjarane separone kaya wong separone wong sing lungguh. Lah iki meskipun secara zahir ana bertentangan akan tapi iki ana nggih konteksnya. Ya iki kanggone apa iki? Nggih. Nah, dadi hadis niku sing dimaksud Kanjeng Nabi nggih hadis man sholla dan seterusnya tadi iku konteksnya dalam keadaan apa wong sing salate salat sunnah tur mampu ngadeg, paham nggih? Ya mboten sing memang ora mampu, gak mampu ngadeg terus badhe niku wong iki lungguh. Nah kok ngeten iki karena ana unsur gak mampu mau uzur iku ya, maka pahalane isih tetep full nggih, ora ana kurang-kurange. Jadi hadis Kanjeng Nabi wau niku konteksnya adalah ning jero salat sunnah tur mampu ngadeg. Dadi ngeten nek diterjemahno iku nek di menapa muradi kathah wong sing nglakoni salat sunnah wong iki iso ngadeg kok lungguh, maka ganjarane wong iku mau separone ganjarane salate wong kang ngadeg. Paham? Terusane kapan ana wong nggih iki ora iso ngadeg, gak iso ngadeg iki janjane iso lungguh. Wong gak lungguh iki nglakoni salat sunnah ya, gak lungguh tapi turu miring, turun. Ya, turun. Padahal iso lungguh. Ya, tapi iki salat sunnah ya, konteksnya salat sunnah. Ya. Maka kok ngeten iki ganjarane separone ganjarane wong kang napa mau salat kanthi lungguh. Paham? Ya. Dan perlu diketahui bahwa salat sunnah niku rungono. Salat sunnah niku kapan iso ngadeg oleh iku namung pindah ning napa derajat berikute, yaiku napa mau lungguh derajat ngisore lho lungguh. Ora oleh iki gak iso ngadeg terus baru turu miring. Meskipun dalam sunnah oleh mboten angsal. Paham ya? Nah. Lah engko wong iki gak iso ngadeg iso lungguh. Ya gak iso ngadeg janjane kan genti ning lungguh nggih. Gak lungguh tapi wong iki turu miring oleh ora apa-apa. Paham? Jadi ora oleh iso ngadeg janjane iso ngadeg terus baru langsung pindah ning turu miring, gak oleh ngono iku. Ya pindahe mentok ya ning linggih. Itu pun apa mau nek salate salat sunnah. Nek salate salat wajib ya kudu sesuai tartibe iku mau. Iso ngadeg ya ngadeg, gak iso ngadeg lungguh, gak iso lungguh turu miring. Iso turu miring napa turu mlumah. Gak iso turu mlumah sak isone wis. Paham mboten? Ya. Niku kados ngoten. Ya iki tak baleni meneh. Iki nunjukno bahwa agama Islam niki agama sing gampang, ora iso ngene ya ana opsi liya, gak iso opsi liya iki.
mentok-mentok mau niat atau apa ning ati ning ati. Ya, itu pun ya setelah tingkatan-tingkatan di atasnya sing ora iso kabeh mu lagian iku mau. Ya, jadi ojo sampai gampangaken napa ninggalno salat nggih iki bolak-balik tak elingno. Ya, ojo sampai gampangaken napa ninggalno salat. Ya, nek sampean maghrib isya iki kanggo mas-mas ya, maghrib napa isya subuh jamaah kalih kula. Nek zuhur nih karena bar sekolah ya salat dhewe, nek iso jamaah nggih, sebisa mungkin jamaah. Terus bakto niku asar ya jamaah ning masjid nggih, utawa ning kene sing gak madrasah ya jamaah ning kene dhewe nek iso nggih. Aja sampai ninggalno salat. Paham? Paham mboten? Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.